Petasia nanti, Bu? Tak sia. Aku ki ape makan-makan ambek grup arisanku. Lah kok nganggo ireng-ireng kaya petasia? Iki wis kesepakatane grup arisan, Pak. Lah sampean kuwi mangan apa, Pak? Ki, mami. Kayak Siti ya, Pak? Arep ape metu makan-makan, kok cek ape njaluk mineh? Gue gajel wetang sementara iki lho, Pak. Engko paling tekan kono lho wis ngelehne. Wes. Pak, kok malah metu kok kene? Yo reget gamisku ngene iki. Piye iki? Loh, malah mau tambahin neh. Ini iki piye? Apa, Mbak? Nita telepon iki. Halo, Mbak. Yuk persiapan setengah jam kas mangkat. Hah? Kurang setengah jam kenapa? Mangkate? Piye ngene iki? Yuk, tak ombae, Bu. Yo gak nyada apa? Mau setengah jam yo apa yo garing? Lah terus piye, Bu? Ya tuh kono. Kira pasaran yo, Bu. Awake dhewe nang desa, ora nang kota, ora ana toko pakaian, tur pasarane yo ora mendino. Alah, butuhe golekno. Yo, saya. Ya sik, aku tak salin sik. Kalau Bu, anak Bu. Oke, Bu, darana, Bu. Sing ngregetno sampean sing tuku ya sampean kono ha. Terus nang kene sik. Mas, rok hitam ono? Ada, Pak. Piro, Mas ki? 200. 200. 100 ya, Mas? Ya udah, nggak apa-apa, Pak. Piro Pak, kowe mau? 100.000, Bu. Larangan nak 100.000. Selawewu Mas, bungkus nak entuk, nak gak entuk ya wis. Bungkus, Kak. Lho, Pak, nak sing tuku aku entuk murah to? Wong lanang apa iso ngenyang? Mas. Gak boleh kok malah wis bali, Pak. Aduh, tuku ning dine iki. Ya sembuh. Halo, Mbak Nita. Tolong kan ngenteni sedilukne ya. Malah, iki wis mangkat tok yu.